YouTubers Indonesia. Awan-awan ngopi guys, ngopi kopi walik guys. Tahu kopi walik? Nek wong sing seneng ngopi, seneng dolan ning warung, seneng sapa warung mesti ngerti guys. Kopi walik iku apa? Iki mendung-mendung guys, cocok ngopi guys. Ngopi karo rokok-rokokan bareng kanca-kanca. Iki kopine tak sensor guys ya. Kopine kopi sensor mereknya. Ojo lali diwenehi gula. Iki gula guys, dudu uyah. Sithik ae ben ora kena diabetes. Nah, bonus. Saya banyune umum guys. Nah, iki banyu umum guys. Gawe kopi, ora gawe adus. Sor. Guys ya. Dudek. Degal alon-alon. Karo ndonga bismillahirrahmanirrahim. Mendung-mendung ngopi guys. Lutik. Saya tak icipis dulu. Manyus. Maslep. Nah, iki guys. Sing diarani kopi walik yang ngene iki guys. Saya tak singkirno saya. Nah, wong sing wis sering sapa warung guys, mesti ngerti arane kopi walik. Kopi sing iso diseruput ki lepek dikek ndur guys. Waduh. Kopi walik waduh panas guys. Panas guys, saya tak incenge sik guys. Tak wali guys. Sik panas guys, panas. Kopi walik khas wong Jawa. Wis rebet guys ya. Panas guys iki. Kopi walik khas klasik channel. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, iki guys. Waduh, langsung entek guys. Iki guys jenenge kopi walik. Iki kopi ampase ora bakal melu kocar-kacir guys. Kopi paling maknyus ngene iki. Iki sakjane nggo kopi kotok guys, tapi onone namung niki. Lah iki luwih enak nek nyeruput guys. Gawe sedotan guys nek ngombe. Nek nyeruput guys sedotan. Jos. Monggo ngopi guys, awan-awan ngopi seger. Jos. Karo rokok-rokokan. Oke, YouTubers Indonesia. Kopi walik made in classic channel.